Siapa namanya? Welas Fauzi. Hah? Welas Fauzi. Welas. Kasih sayang. Iku pancen asli jenenge Welas Fauzi. Nggih. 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 Estu. Estu. Masya Allah. Cepet. Wes ora melorot, ora melorot. Mas Fauzi. Mas kasih sayang Fauzi. Masya Allah Bu. Cobi, Mas disapa riyen ibu-ibu. Sugeng sonten para ibu-ibu, sehat sedaya. Sampe niku nyekeli apa sih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini memang kula teng pinggir ngeten nggih. Belakang ketinggal kula. Mboten ketinggal. Mboten resiko. Atas ketinggal kula nggih. Nyampe longgone ambek medhong krong ngono. Awas kelebon orong-orong. Sepindah malih. Sedaya jawab sing semangat nggih. Ini sudah keberapa kalinya kita bertemu? Masya Allah. Ono sing ping 9 kali. 1 kali. Ambek kecapan ngaten niku nggih. Ngapunten nggih. Kula salam monggo dijawab sing semangat. Uluk salam hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Ngoten nggih Bu nggih. Nang pasar ketemu kenek. Cakep. Ayo, nang pasar ketemu kenek. Apa wis keduman senek? Hah? Dereng. Nang pasar tuku lohan. Kasihan. Kok muni dereng tapi kok nang. Oh kulo jajane kulo. Nggih. Seneng nggih Bu nggih, entuk jajan ngoten niku seneng nggih. Senengan pundi entuk jajan napa nyawang kula? Oh, nyawang kula. Oh nggih nyawang kula nggih entuk jajan. Ayo kula apa jajan? Jajan. Monggo nggih. Aku. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sebelumnya kula nderek tanggal tenggene jenengan rumiyin. Saya izin bertanya dulu. Walah ya wis gak apa-apa bagiin jajane. Nggih gak apa. Apa sing kono gorong? Kono gorong Mas. Oh. Monggo pun dibagi rumiyin mawon mboten napa-napa. Ya. Napa? Monggo pun mboten napa-napa. Nggih, saya tunggu. Kulontosi kalih nyanyi. Sluku patok
Siap. Mbak ini lho sakit. Wiu. Sebelah. Batok si Rama menyang Solo leh oleh payung muta sluku batok si Rama menyang Solo lah oleh payung muta mak cendet lolobah wong mati ora obah yen urip sergap ibadah apa golek duit sergap ibadah apa golek duit ya sergap ibadah ya golek duit sluku batok elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta sluku batok elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta bocah yen urip sergap ibadah salawatan Allahumma
Wis entuk jajan kabeh? Hah? Soale mau ono sing wis entuk tapi muni gurung entuk. Ono sing ngempet tapi aku durung. Mboten napa-napa, jenengan tenggene mriki lenggah mawon pun angsal ganjaran. Ngoten nggih Bu nggih? Sing mboten angsal jajan jenengan bersyukur. Jare Gusti Allah, awakmu gak uman jajan, duitmu akeh tuku dhewe. Ngoten nggih? Pun kula lajeng, kula salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu kaula nderek tanglet tenggene mriki kadose basane mboten ngapak nggih. Mboten nggih? Kula wau sampun tanglet tenggene mriki ngapak napa mboten? Mboten. Nanging nek nimbali piyambak niku nyong. Nggih, leres nggih. Berarti jenengan nyong tapi mboten ngapak. Mboten ngapak tapi nyong. Dados basane kadose nggih sami mawon kados Surabaya asale kula ngoten nggih. Cuman bedane Surabayane kula basane alus, nek tenggene mriki basane rada kasar. Ngapunten nderek tanglet. Biasane nek tenggene mriki penceramahe lenggah napa ngadeg? Coba jawab jujur sing kompak. Biasane penceramahe tenggene mriki lenggah napa ngadeg? Coba-coba, siapa tahu jenengan berubah pikiran. Biasanya penceramah tenggene mriki lungguh napa ngadeg? Kinten-kinten nek kalih ngadeg ngoten niku biasanya pengajian ngeten iki buyare jam pinten? Jam 9. Oh, jam 8. Jam 8. Jenengan kira-kira siap sampai jam 8 napa mboten? Siap sedaya? Nggih pun, sampai jam 8 ojo buyar nggih. Kula mulih. Monggo salam ingkang nomor 3 dijawab kelawan semangat, insyaallah niki fokusnya sampun kula sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasuqul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'dimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati Bapak Camat Kajoran, leres nggih? Nami desane Kajoran. Desane oh nggih, dereng-dereng. Pak Camat, Bapak Camat Kajoran. Bapak Camat hadir nggih? Nggih, pundi? Kok wakeh? Bapak Camat pundi ngaco kabeh niki. Ingkang kawula hormati Bapak Kapolsek dan Ramil Kajoran, ingkang kawula hormati Bapak Kajat selaku Bapak Kepala Desa Sukomakmur beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati pemerintah Desa Sukomakmur, ingkang kawula hormati Kepala Dusun Naden. Oh, Naden, yo salah titik. Kepala Dusun Naden Bapak Heri Suseno. Ingkang kawula hormati Simbah Kiai Haji Suyodi selaku Imam Masjid Baitul Hadi. Masjidnya teng pundi? Oh, menika. Nginggil. Oh, ya Allah, jenengan iki buwasa nggih. Ngapunten nggih, kula mboten saged mek ngapunten. Ngendikane kados kala wau, kula ningali niku wau ingkang sambutan pramila
Kula mboten saged ngomong kados ngoten niku. Dados kula ngapunten nggih. Mboten napa-napa nggih. Kula akan berusaha ngomong alus. Hah? Apa? Ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, desa Sukomakmur, dusun Naden, sedaya ingkang kula hormati, kula takdimi ugi Simbah Kiai Burhanuddin, Simbah Kiai Nasiruddin, dan tak lupa grup qasidah modern Al Diva saking Bandongan. Leres nggih? Bandongan Magelang. Kalian MSS Audio saking Boyolali. Sedaya para tokoh agama ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Sehat sedaya nggih? Sebelah mriki sehat? Sehat alhamdulillah. Mriko sehat? Jenengan kalih berdiri ngoten niku mboten napa-napa? Aman. Kula dongakne sing ngadeg-ngadeg duwite tambah akeh. Karena apa? Semakin rekasa perjuangan seseorang dalam beribadah, maka semakin besar pula pahalanya. Maka di antara sing ngadeg karo sing lungguh, pahalai gedean sing pundi? Di antara sing lungguh karo sing ngadeg, pahalai gedean pundi? Berarti gedean pahalai jenengan napa kula? Ditakoni bolak-balik bekne berubah pikiran, lungguh napa ngadeg? Ngadeg. Sing penting jenengan sedaya sehat, jasmani sehat nggih, rohani sehat nggih. Sehat alhamdulillah, dompete sehat. Mboten sehat tetap ucap alhamdulillah. Ngaji sore alhamdulillah. Ngaji sampai jam 8. Oleh ilmu alhamdulillah sirai ngeluh. Dados kadang-kadang tiang niku kaya kula nek ngaji dalu, nek ngaji posisine dalu, biasane ngoten niku tiang mboten purun. Kok buyare jam 3. Kuat. Nggih jenengan kari meneng, kula gak kuat. Dadi mugi sedaya tetap semangat terus ngoten nggih Bu nggih. Shalawat salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek jenengan bola bali ningali kula ngaos, pasti jenengan semerap kula selalu membuka dengan bacaan sholawat. Ngoten nggih Bu nggih. Tapi khusus sholawat niki kula mboten diiringi kali musik, hadroh atau banjari atau dan lain sebagainya, kula mboten diiringi. Tapi khusus sholawat niki kula juga tidak dibackingi. Kula khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya, fokus sarang-sarang ngoten nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo.
Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Sing gak duwe utang mugi-mugi mulai pengajian gampang oleh utangan. Ke sapa muni amin niku. Pun pokoke kula dongane ingkang hadir tenggene mriki sedaya diparingi rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma amin. Acara sore menika niki halal bihalal. Kalau jenengan tahu halal bihalal itu seringkali akrab kalau orang Jawa bilang itu riayan. Leres nggih? Nek tenggene sanes riyoyo. Nek riyoyo itu hari raya. Nek riayan niku kaya aku dorong riayan nang awakmu. Napa niku? Oh, badan. Aku dorong badan nang awakmu. Lah nggih badan. Oh, pakai badan. Aku dorong badan nanggone awakmu dalam rangka napa? Dalam rangka menyambung juga silaturahim. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Semerap rontok, lontrok. Napa nek basane tiyang mriki? Ogrok. Gogrok. Selama salaman tidak dicopot gogrok dosane. Dados pangapunten Bu, kadang kan ada orang itu menyengaja untuk memutus tali silaturahim. La yadkhulul jannah qati'ur rahmin. Tidak akan masuk surga orang-orang yang sengaja memutus silaturahim. Ngapunten diceritakan tenggene kitab Irsyadul Ibad wonten salah setunggal cerita ana tiyang niku suwogeh. Semerap suwoge. Napa ada bahasane? Sogeh pol. Napa nggih? Kalau di sini banget itu apa? Pol. Nek tenggene mriki sogeh pol. Nek tenggene Surabaya niku ada W-nya. Suwoge. Nah. Dadi nek sogeh pol niku ten Surabaya dadi suwoge. Ganteng pol dadi guanteng, gedeh pol dadi gede, cilik pol dadi nyapa jenengan kok guyu? Apa jenengan membayangkan seorang Umi Laila itu gede dukur? Apa ya? Ompros. Kosos. Napa? Baros. Napa? Saros. Hah? Napa? Sakros. Siji. Sakros. Sakros niku napa? Samene. Ya Allah. Jadi menurutku aku samene. Boten, soalnya tiang niku nek mesti kula lagi modon mobil, kula baru saja modon mobil ngono. Walah, tibake cilik. Kemasan saset. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun lajeng diceritakan tenggene kitab Irsyadul Ibad ada orang itu kaya raya, sogeh, pol, duwite wakeh, hartane akeh, emase kathah. Mantun ngoten, dia ini mau berangkat haji, badhe berangkat haji. Cobi tenggene mriki sing dereng nate haji sinten? Sing angkat tangan kula dongakno nang budal kaji.
Sing males angkat tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Tiang niki wau badhe berangkat haji. Sebutlah orang kaya ini namanya Solikin misalkan. Tenggene mriki wonten namine Solikin? Nah, sebutlah orang kaya ini namanya Solikin. Kula dongakne sing jenenge Solikin sugih. Dadi sebutlah namanya Solikin, mantun ngoten, Solikin niki wau tanglet tenggene tiang-tiang. Sapa wong desa iki sing paling amanah? Siapa orang sini yang paling amanah, yang paling bisa dipercaya? Untuk apa? Untuk menitipkan harta-hartanya si Solikin. Manten ngoten, akhirnya nemu wonten tiang niku iki apa ya? Kok umpel iki. Napa? Sesek. Duh. Piye? Ngalah kok Pak, Dadi sing sebelah mriki kaya wong demo. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun lajeng nggih, ceritanya sampai mana? Ojo muni lali, gak tak lanjutno. Solikin ini mencari orang yang bisa dipercaya, sing iso dipercaya damel dititipi harta-hartane. Mantun ngoten, ketemulah wonten tiang niki wau sanjang, Pak, jenengan nek kepengin nitip nih hartane jenengan nek kepengin nitipno semua itu kepada orang yang terpercaya, sampean teko nanggone omaiku. Nang kono ana wong jenenge napa-napa contoh liyane. Oh Paijo, tenggene mriki wonten jenenge Paijo? Ya wis aja, nek iki aja Paijo. Napa nggih? Sugiman. Tenggene mriki wonten jenenge Sugiman? Mboten wonten? Selamat wakeh. Sing gak ono mawon, sing mboten wonten. Misal Bapak Blegedut. Pak, wonten tiang bisa dipercaya di sebelah sana, namanya Bapak Blegedut. Sinten, Bu? Bapak Blegedut. Monggo jenengan nitip hartanya jenengan tenggene Bapak Blegedut. Dia akan menjaga sebaik-baiknya, dia akan tetap bisa dipercaya, monggo jenengan titipkan. Mantun ngoten, akhirnya Bapak Solikin ini datang kepada Bapak Blegedut. Assalamualaikum. Sing jawab salame kula tak dongakno duwite tambah akeh. Assalamualaikum. Mata duitan. Pak Blegedut. Muni dalem. Pak Blegedut. Tut. Manten ngaten, akhirnya mbok kula cilebu kuwatir kula. Nggih. Wis gak apa-apa lah. Wis pergi. Mantun ngoten, akhirnya Bapak Solikin menitipkan hartanya kepada Bapak Blegedut. Pak, kula nitip, kula badhe tindak haji, kula badhe berangkat haji, kula nitip hartae kula. Mantun ngoten Pak Solikin akhirnya berangkat haji. Pulang saking haji, Pak Solikin berencana untuk datang ke Pak Blegedut untuk mengambil hartanya. Bu, cobi sebelah meriki, mboten ketinggal nggih? Mboten ketinggal? Tidak kelihatan? Sekarang semua angkat tangannya. Sing gak ketok angkat tangane. Sampun diangkat tangannya. Sudah ditaruh dada. Sabar. Allah. Nggih, sampun. Ampun menek sedaya nggih. Mboten ketinggal saaken.
Allah Rabbil. Iki apa ndelok sapa sih sakjane? Bon, lajeng mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantun ngoten Pak Solikin niki mau mengambil hartanya kepada Pak Bleketut. Pak Bleketut, kula izin badhe mendhet hartane kula kepada Pak Bleketut. Akhirnya didatangilah Pak Solikin ini ke rumahnya Pak Bleketut. Tok tok tok, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak Bleketut pundi? Terus mantun ngoten dadak sing medal duduk Pak Bleketut. Lah Pak Bleketut teng pundi? Ngapunten, Pak Bleketut sudah meninggal. Pak Bleketut sampun sedo. Nek tenggene mriki napa basane sedo? Pejah. Sedo Pak Bleketutnya sudah meninggal dunia. Solikin bingung. Lah pripun? Kula nitip harta kula tenggene Bleketut. Lah pripun hartane kula tenggene Pak Bleketut. Akhire Pak Solikin sowan tenggene daleme salah setunggal tokoh agama. Tenggene meriku Pak Solikin sanjang, Pak, kula nitip harta tenggene Pak Bleketut. Tapi Pak Bleketut niki sedo. Terus kula kedah pripun? Saya harus gimana? Mantun ngoten tokoh agama niki sanjang, Pak, tenggene meriko niku ada 2 sumur. 2 sumur. Nek tenggene mriki sumur napa? Sami sumur nggih. Di sana ada 2 sumur yang dimana konon katanya kalau mau berkomunikasi kali orang yang sudah meninggal niku saged tenggene sumur niku. Napa nggih? Nggih. Monggo jenengan mriko. Tenggene mriku wonten sumur kali, salah setunggalnya sing satu namanya sumur Zam-Zam, yang satu namanya sumur Barhut. Napa Bu? Sing pertama jenenge sumur, sing kedua jenenge sumur Barhut. Sumur Zam-Zam iki nek sampean mau berkomunikasi dengan orang-orang yang sedang berada di surga. Nek sumur Barhut niki jenengan nek badhe berkomunikasi dengan orang-orang yang sedang berada di neraka. Ayo saiki ayo datang kepada sumur. Kira-kira nek delok modele Pak Bleketut yang sangat dipercaya, amanah, apik, kira-kira sumur Zam-Zam napa Barhut? Zam-Zam. Ayo nang sumur Zam-Zam. Pak Solikin kalih tiang niki wau diteraken. Mantun ngoten, akhirnya Pak Solikin bengok tenggene sumur. Bleketut, tut, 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 tut. Mboten wonten sing nyaut. Tidak ada sautan, tidak ada suara. Mantun ngoten, akhirnya napa? Ayo coba iki dibaleni maneh, dibaleni malih. Pak Solikin bengok maneh. Bleketut, tut, tut, tut. Jenengan kok meringis lha apa? Sik mboten wonten sautan sampai pangapunten tiang sing ngeteraken Pak Solikin niki wau ngomong, "Ya Allah, mosok Pak Bleketut iki gak nanggone swarga. Padahal wonge apik. Wis ayo dicoba nanggone sumur Barhut." Mantun ngoten, akhirnya datanglah Pak Solikin kalih tiang sing ngeteraken niki wau nanggone sumur Barhut. Bengok maneh. Bleketut. Tut. Ternyata ono sing nyaut, Bu. Nggih. Napa? Kula tiang sing nitip harta tenggene jenengan. Kula tiang sing nitip kekayaan saya kepada jenengan. Jenengan dele pundi hartane? Mantun ngoten Pak Bleketut nyaut. Niku kula kubur nanggone pinggir omahku. Sampeyan gali nanggone kono. Oh nggih, matur suwun. Terus mantun ngoten tiyang sing ngeteraken Pak Solikin niki penasaran, tanglet tenggene Pak Bleketut. Pak, lah jenengan lan napa kok tenggene mriki, Pak? Berarti jenengan mlebu neraka to? Nggih. Lah lan napa? Soale kula niku gadah dulur wedok. Gak duwe bapak, gak duwe ibu, yatim piatu, tapi aku gak seneng karo areke. Akhirnya
aku sengaja memutus silaturahim dengan dia. Aku sengaja tidak bertemu dengan dia lagi, sengaja memutus silaturahim. Panggene teng pundi? Tenggene neraka. Makanya jenengan ojo sampai mutus silaturahim. Bahkan jenengan nek kepengin rezekine lancar sekalipun niku silaturahim. Kalih tanggane, assalamualaikum, badhe napa yu, dolan mawon. Kadang kan wonten tiang niku mara tenggene tanggane nek wonten karepe tok. Assalamualaikum, lapa yu, nyele duit. Wonten tiang mara terus nyele duit ngoten niku wonten. Gak tahu menghubungi datang dia pinjam uang ada. Wonge dugi tenggene mriki. Dugi, gawe kodong werna apa? Ireng. Aku lah. Makane ojo gampang mutus silaturahim. Tidak ada orang yang mampu hidup sendiri, semuanya butuh orang lain, terutama kali tanggane ojo sampai putus silaturahim. Ngoten nggih Bu nggih? Hati-hati nggih. Jenengan kalih tanggane niku tidak bisa gak iso urip kalih tangga. Pun gampangane ngoten mawon. Ana repot jaluk tulung. Disaut tangga, sing nyaut tangga tak dungane duwite tambah akeh. Ana repot jaluk tulung. Teng rumah sakit sing nyambangi. Numpak pendosa sing mekol. Mayite ngelilir medeni. Sholawatan sholatullah salamullah ala toha. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bibismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli omah apik diireni. Bu, sing banter. Tonggo-tonggo sing gak melok cek krungu. Duwe omah apik diireni. Wonten Bu tonggo nang iren-irenan ngoten niku wonten? Kathah. Ngapunten. Kenapa sih kadang kita itu ada sifat iri, dengki, hasud? Karena terlalu fokus melihat nikmat orang lain, gak fokus nanggone nikmate dewe. Delok pinggire, cobi kula paringi pengertian ngeten. Ono omah api, asline sampun api, kok dadak pinggire bangun luwih api, pole ketok. Oh gak nyaut, nggih ngeten. Ono omah api, kok dadak pinggire luwih api, pole ketok. Ngeten, semerap basa poleh mboten? Malih. Malih itu malih, ya malih, pokoknya malih ya malih. Ono omah api, kok dadak pinggire lebih api, malih ketok elek. Nah, do you understand? Nah, paham nggih? Ono omah asline api, tapi dadak pinggire luwih api, pole ketok elek. Ono uang ayu, kok dadak pinggire luwih ayu, pole ketok elek. Makanya ibu-ibu ndolek jajaran longgong ini sing elek-elek ae. Cobi, ono wong lemu, dadak pinggire luwih lemu, pole ketok cilik kuru. Jenengan nek kepengin gak ketok lemu, jejer wong lemu. Nek jenengan jejer wong kuru, ketok lemu. Kadang kita itu terlalu fokus kepada orang lain, gak fokus nanggone awake dhewe. Padahal ngapunten Bu, enak niku sawang si nawang, nikmat dirasakno dhewe. Cobi jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten?
Enak. Kari nyekel mik ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih enak. Ya Allah, wong kene iki cek lemu-lemune. Ki kira-kira duwe cicilan apa gak? Gak ada. Kira-kira duwe utang apa mboten? Gak ada, tapi kan gak ketara. Mergo enak niku sawang sih. Do you understand? Nek kepengin gak duwe elek ati iri ati. Hah? Ada napa? Oh nembe asar nggih. Allahumma rabb hadhihi al-'adata was-salatu qa'imatan wa nasallu syarfa rafa'a al-qam wa la tukhlifu ya arham. Apa ya sebelah kiri lho apa sih? Niki pancen nek pengaosan biasa niki pancen ngeten niki ta. Nggih, nggih uyel-uyel ngeten niki. Ya Allah, berarti tradisi tenggene mriki nek pengaosan uyel. Loh, ya medeni lho Bu, jenengan ningali ya. Amit, paringi jalan. Nggih, badhe medal niku. Sik ngeten. Sebelah kiri, jenengan pengene napa sih? Pengen damel status. Nah, nek pengen damel status monggo ndang damel. Yo cepetan, yo. Yo gaya, cepetan. Nggih, pun matur-matur ampun ribut nggih. Nggih, ayo.
Sampun? Sampun? Sudah? Sudah ya? Nah, pun ojo ricuh. Pun, sampun sudah. Wis, gawe statusnya wis mari. Pun, monggo balik, balik. Suaranya lho Bu, uyel-uyel. Allahumma sholli ala Muhammad. Duwe omah apik diireni. Duh, gak semangat. Duwe omah apik diireni. Omahe elek gak direken. Kekasaran mboten bosane kula. Mboten nggih aman nggih? Aman. Dados kita tidak akan bisa menikmati kenikmatan kita sendiri kalau kita fokus nanggone uripe wong liya. Nanggone nikmate wong liya. Sakjane kula jenengan saged bersyukur saking salah setunggal kewan sing jenenge kodhok. Semerap kodhok nggih. Kodhok niku pinter syukur. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum. Cuma kepirengin jenengan. Ono kodhok kok gak gelem tung, disiwak kali koncone. Dok, kabeh tung kok awakmu gak gelem tung. Rono nyengkir. Akhirnya kodhok nang dalan. Nang dalan ono wak kaji numpak sepeda motor tok keplindes penyet. Jenengan nek gak pinter tung dipenyet kali Gusti Allah. Mulane sing pinter tung. Oleh nikmat tung. Oleh rezeki tung. Keluargane bahagia tung. Niku nek cara bahasa perkodokan, nek cara bahasa kemanusiaan ngucap alhamdulillah. Yo sing semangat. Duwe omah apik diireni, omahe elek gak direken. Duwe gelang gede dipamerno, gelange karet dijebretno. Coba salawatan. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah. Ono repot jaluk tolong nang rumah sakit sing nyambangi tonggo, numpak pendosa sing mekel tonggo, mayite ngleler medeni tonggo. Salatullah salamullah ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ancane nggih kula pun apal tiyang mriki ancen. Ancene ana wong selawatan ngono mek ngowoh tok nggih. Napa? Oh, Masya Allah, terpesona. Giliran lagu ngene semangat nyaut nggih. Ya Allah, giliran selawatan ngowo kabeh. Tawassalna bismillah. Kula dongakne sing tomet selawat mugi-mugi keturunane solih-solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Bu, pangapunten jenengan menyambung silaturahim itu saged sing pertama saged melancarkan rezeki. Loh,
dari mana neng kok silaturahim saged melancarkan rezeki? Ngapunten, kita tidak tahu. Kadang-kadang pas wayahe awak dhewe pas susah, pas butuh, kok ternyata ono mawon kenalane tenggene mriki. Iki aku pernah duwe kanca nanggone kene silaturahim, aku njaluk tolong oleh, yo tak tulungi. Mergo silaturahim. Makanya jenengan nek kalih tanggane ojo sampai seledat, seledot, encap, plorak. Wonten tiyang ngoten niku? Gawe kodong? Wong kula lu murah senyum. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka halal bihalal kali ini harus menjadikan kita pribadi yang lebih baik lagi, wabil khusus hablum minannas, hubungan sesama manusia. Soalnya hubungan kali Gusti Allah, kali hubungan kali menungso niku ruwetan hubungan kali menungso. Nek hubungan kali Gusti Allah jenengan kantun pangapunten nggih pokoke ngelakoni kewajiban ninggal ingkang dilarang kali Gusti Allah, salat ngapunten nek tenggene mriki jamaah tenggene masjid sing hadir nggih sak menten katahe nggih. Oh Masya Allah. Nek tenggene masjid Baitul Hadi, tenggene masjid Baitul Hadi biasanya nek jamaah ngoten niku jamaah sing hadir sing sak menten katahe. Berarti ngene iki nek pas wayahe pengajian tok. Nak subuh ngoten niku rame napa sepi? Biasanya sing adan enom apa tuwa? Sing ngimami biasanya enom apa tuwa? Jamaah enom apa tuwa? Lah sing enom teng pundi? Turu. Astaghfirullahaladzim. Afdhaludz dzikri fa'lam annahu. Sampeyan reken aku mayit terus ditahlili gitu. Lare sakniki kadang gak pati seneng jamaah, ngoten niku males ngurip-ngurip tenggene masjid niku rata-rata wong tuwa. Mboten wonten lare nom. Lare nom niku isu awan bengi sing dicekel. Isu HP. Awan sore magrib dalu kadang wonten ingkang mboten tilem nyekel. Kala wingi kula ngisi tenggene Magel, loh niki Magelang nggih. Kala wingi sami Magelang. Kala wingi kula tenggene Magelang, Bu. Dadi nggih, pundi lah kula gak ero. Wonten lare alit niki lho, munggah. Kula timbali mendhuwur. Le, sampean sehari-harinya pegang HP, kula mboten angsal ibu pegang HP. Nek rencang-rencange kula mas-mase akeh sing nyekel HP. Apa? Ngeslot. Lah men sampean kok ora ngeslot barang? Iya, akeh mas-mas iku ngumpul nang gone kono. Cah akeh. Lapo? Ngeslot. Bu, ngoten niku bener napa salah? Atos-atos nggih. Hati-hati. Iki sing lanang-lanang ki ana sing ngeslot apa ora? Sing ngeslot tak dungakno bokoke udunen. Monggo lah, coba anak-anak ini aktivitasnya yang bagus-bagus. Lare-lare niki aktivitasnya sing sae-sae. Kula seneng nek misalnya Karang Taruna kados ngeten ikut andil dalam acara pengaosan. Karang Taruna seperti ini ikut andil dalam acara pengajian. Sing penting arek-arek ini kegiatannya api-api sae-sae. HP-ne juga melihat yang bagus-bagus. Mergo arek cilik kadang sekarang sudah tidak bisa dikontrol. Wong tua sakniki ngapunten Bu, anake rewel. Rewel. Wis cekelno HP. Ayo nggih napa mboten? Cek meneng kei HP. Padahal kita nggak tahu apa yang dia lihat. Nopo sing dekne tingali? Sekarang itu banyak sekali hal-hal yang sebenarnya tidak wajar tapi diwajarkan.
ana postingan nanggone HP niku maksiat. Ana wong nyolong, ana wong ngentit, niku didamel konten itu komentarnya ngapunten positif. Padahal niku kontennya maksiat. Tapi ana wong gawe konten masak, damel Jumat berkah, dibagekne, malah ana sing komen, "Halah sombong." Mergo napa? Hal yang sebenarnya tidak wajar diwajarkan, malah sing api-api malah diilokno, malah diilokke. Mangkane kudu ati. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Pengen anake solih-solihah, jangan lupa kula bolak-balik Sanjang satu-satunya benteng pertahanan adalah pondok pesantren. Boten saged pondok, kula boten saged pondok, boten wonten biaya, boten wonten banyak sekali kendala. TPQ, tenggane mriki TPQ berapa SPP-nya? Hah? Gratis. Jenengan nek ana wong ngamen dikeki pira, Bu? 500 ya, medit-medit wong kene iki bae. Mboten maksudnya kula ngeten, lare-lare ku aja sampai gak ngaji. Minimal dia mendapatkan figur dari ibunya. Maksudnya figur dari ibunya itu bagaimana? Contoh, ibuke bendinane nang omah maca Al-Qur'an. Lho Ning, saya itu malu kalau baca Al-Qur'an di depan anak saya. Lah kenapa? Kula niki ngajine gak pati lancar. Soalnya wong zaman biyen kali arek-arek zaman sakniki kan beda ngajine nggih Bu nggih. Arek zaman sakniki ngajine gampang-gampang. Nek wong zaman biyen niku ngajine ngeten. Alif fathah a, alif kasra i, alif doma u. Biyen sakniki pun boten wonten ngoten niku. Sakniki langsung gesek wonten tapi ingkang ngaos wong tua-tua. Nek arek cilik-cilik metodenya wis beda. Bapak, tata, sasa, aja, haha. Nek zaman biyen niku ngaose ngapunten ngeten. Anakum ainakum banakum. Zaman biyen ngaose ngoten apa mboten? Alif fathaten an, alif kasroten, alif domaten. Ini generasi mbah-mbah ini. Semerap nek ngaji kados ngoten. Makanya ngajine zaman biyen kali zaman saniki mboten saged dipadakne. Tapi orang tua jangan sampai memberikan anak jadi kehilangan figur. Kulo ngaji gak pati lancar, kulo niki ngajine geratal-geratul. Jangan malu Bu, jenengan ngaji geratal-geratul itu pahalanya malah 2. Kanjeng Nabi sing sanjang. Walau yatata tak, senaosa megap-megap, senaosa tidak lancar, falahu ajroni, ganjarane oleh loro. Napa niku? Siji ganjarane geratal, nomor loro ganjarane. Maksudnya nopo? Yang pertama dia baca Al-Quran dapat pahala. Yang kedua dekne kangelan moco Al-Quran tapi tetap semangat moco Al-Quran. Mugi-mugi sedaya pinaringan anak-anake solih-solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya ing wong tuwane. Sampun apa lanjut? Estu. Alamate anak soleh babat ba'dane mukmin andut ing
syariah. Oh, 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 Rene, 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 niki panitia yo. Sanes, sanes panitia. Nggih, mriki, mriki. Menek, mboten napa-napa wis. Ini Ren. Oh, oh, oh. Berdiri Mas, berdiri. Tunjukkan pesonamu. Wonten mic mboten? Sik nggih Mak nggih. Iki aku ketemu wong ganteng iki lho. Cek cek cek. Cek. Cek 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 cek. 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 Berdiri mawon mboten napa-napa. Mas, purun kula sangoni napa mboten? Purun. Siapa namanya? Welas Fauzi. Hah? Welas Fauzi. Welas. Kasih sayang. Oh no. Iku pancen asli jenenge Welas Fauzi. Nggih. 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 Estu. Estu. Masya Allah. Coba wes orang melorot, orang melorot. Cukup napa kurang? Ora ditakoni. Cobi, cukup apa kurang? Kirang. Iki pisan. Mas Fauzi. Mas kasih sayang Fauzi. Nama panjangnya? Welas Fauzi. Welas Fauzi. Itu nama dari siapa? Dari Bapak. Oh dari Bapak. Masya Allah. Masya Allah Bu. Cobi, Mas disoporian ibu-ibu. Sugeng sonten para ibu-ibu, sehat sedaya. Sampe niku nyekeli apa sih? Bon, Mas Fauzi, jenengan tepang napa mboten kalih kula? Tepang. Tepang sinten? Mbak Umi ning Laila. Piye sih? Ayo. Mbak Mbak Umi. Laila. Ya, Mbak Mbak Umi Laila. Laila. Hah? Mbak Umi Laila. Nggih, leres, leres. Cobi, jenengan akan mendapatkan 200.000 ini, tapi dengan 2 pertanyaan. J. J, siap? Siap ya. Pertanyaan pertama. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum ma qabla an yatafarraqu. Derek duki sek abata kula ya, Mbak. Artinya, wow pun kula jelek. Pen mau tumut nyaos apa mboten? Tumut. Tumut apa? Selfie mawon. Oh, selfie mawon. Ngene, ambek gerakan nggih. Tak gerakne. Nggih. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum ma qabla an yatafarraqa. Yuk, artinya. Manusia tidak akan tidak boleh untuk memutuskan tali silaturahmi karena sesungguhnya Allah membenci itu. Wis gak apa-apa lah wis. Dados ngeten, kalau ada 2 orang muslim salaman, selama salaman tidak dicopot, gogrok Sane. Nah, walah dari. Dadak walah. Pun 100.000 untuk Mas kasih sayang. Lagi, mau lagi? Nggih, mau. Sing enteng mawon. Sing Nggih, Pun. Sing enteng mawon. Pun, pertanyaannya gampang. Boten katik mikir. Siapa nama ibu ini? Ibu Siti. Ibu Siti. Bu, Ibu Siti, Bu. Sanes. Ya wes sing gampang weh. Gampang. Iku saking ulama
awe pitutur alamate. Alamate sapa? Mboten remen selawatan nih. Nggih pun, sampean sing hafal napa sing hafal? Sing hafal. Hah, sing hafal? Ya Syikol Mustafa. Ya Syekh Mustafa. Ayo, Mas kasih Ampun, saya. ampun. Hah? Mboten pede kok. Pun, kula tambahi malih nek jenengan PD. Pede. Ya Habibal Qalbi mawon. Ya Habibal Qalbi. Yuk, ya Habibal Qalbi. Ora usah iki ngiringi aku, orang ngiringi sampean. Ya Habibal Qalbi ya khairal baraza ya lijidda bil haqi amalan yasula ya Rasulullah ya Habiballah ya Rasulullah ya Habiballah. Harapan yang nyata, hidup bahagia, cinta yang utama di hati selamanya. Ya Allah. Padamu ya Rasul, rinduku padamu. Denganmu ya Rabbi terkabul semoga. Tak tambahi. Ya, ya, Mas yo lirik mbok karo. Porong ditambahi malih. Wiwis entuk 100. Sampun. Sampun cekap? Cekap? Sampun. 100 tok. Tiang pundi, Mas? Ropoh kepil. Wonosobo. Masya Allah. Celak napa tebe? Tebe. Numpak pesawat. Nggih. Jenengan kalih sinten mriki? Kalih Kalih? adik. Kalih adek. Adike. Berdua? Nggih. Nete napa? Nggih motor. Nete sepeda motor? Nggih. Tujuannya apa jenengan ke sini? Pengen panggih ning Umi Laila. Sampun simah dereng? Pripun? Sampun simah dereng? Dereng. Sampun pisah. Sudah nikah apa belum? Sampun pisah. Oh, enggak. Kula dungane rezekine tambah lancar, Mas. Amin amin. Kula dungane jenengan uripe tambah barokah. Amin amin. Angsal bojo sing solihah. Amin. Mas Welas Fauzi. Welas Fauzi. Ngapunten Mas, kula mboten kepengen nggih pas ngaos matur ngoten jenengan mantuk kok dadak gak eling blas. Nggih. Maksude ingkang kula sanjangi, minimal eling siji mawon. Nggih. Napa sing jenengan eling? Nggih, ampun medhetak tali silaturahmi. Oh, tali silaturahim. Nggih. Berarti niku wau sampun ngerti artine nggih? Nggih. Mamin muslima ini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufirallahu ma qabla. Gampang supe. Apa iki mau artine apa sing tak omongno? Ayo. Niku nalikane tiang kalih muslim salaman gogor kais dosane tiang kalih niku. Gogrok dosane kan. Gogrok sane. Dadi saitik mawon jenengan sing penting eling. Dados nek pengajian seperti ini jenengan anggap mawon lambene kula niki selete-pete. Kok guyu? Mboten wonten.
Mboten, CLTPT, Semerap CLTPT. Nggih. Nah, CLTPT itu mengeluarkan dua hal. Yang pertama dia bisa mengeluarkan endok, yang kedua bisa mengeluarkan jawab. Yang pertama CLTPT bisa mengeluarkan endok, yang kedua saged mengeluarkan Kotoran. kotoran. Kok telek. Niki bener niki. Karena Mas Wahyu Ilai Welas Fauzi. karena Mas Fauzi niki bener ngomongnya saya tak tambahi maneh Mas. Endoke PT. CLTPT ini bisa mengeluarkan dua hal. Yang pertama dia bisa mengeluarkan endok, yang kedua bisa mengeluarkan telek. Nek misalnya Mas Fauzi niki wau mantuk, jenengan mantuk ditangleti kalih tanggane. Bu, mau pengajian oleh apa? Oh, nek ana wong muslim loro salaman, sak suwene salaman gak dicoplok lontrok dosane, gogrok dosane, berarti jenengan oleh ndok. Gitu? Nek jenengan mantuk, mau oleh apa? Mbah, ana wong lanang munggah nang panggung. Berarti jenengan oleh telek. Ngoten nggih? Nggih. Pun Semerap? Nggih, ya pun. Pun niku salap meja. Artone ya. Janji. Tepuk tangan untuk Mas Wahyu. Sopo? Welas. Mas Welas Fauzi niki. Adungakno bojone jenengan solihah. Nggih, amin. Kaya Kaya ning Umi Laila. Kaya nggih. Ki kok gak suwun to piye, Mas? Ki pegang mike. Nggih. Napa? matur suwun sanget ning Umi Laila. Mugi-mugi rezekine lancar, paringi jodoh Habib. Sallu ala Nabi Muhammad. Tiang ngepil. Kepil. Tak kau nyanyi iku saking ulama iku alamate. Nggih, mugi-mugi sedaya pinaringan rezekine lancar kabeh. Amin Allahumma. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Jogo Raden Sahid apal mboten? Apal sedaya nggih? Monggo sareng. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Jogo Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Sodik, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salat ya Rasulullah salamun alaih, ya Rabbi asyadi wa taraji atfatayaji rotal alami ya uhailal judi wal karami. Sik. Nggih, kedukuran nggih. Jenengan Modon. Sunan Gersik kondang ilmu dagangi. Nyaut nggih. Eling salah. Ngoten nggih. Sing nyaut kula dongakne nang budal Mekah Madinah.
Sampun daftar. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Kalau nyon aku nyepun pangapunten, jangan lupa jaga kesehatan. Balik, awas, atos-atos. Mas, wabil khusus Mas Wahyu. Mas Welas Fauzi, mugi-mugi diparingi kesehatan lancar rezeki ini sedoyo, mugi-mugi pinaringan awai sehat kabeh. Awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mole sadurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Allahumma ishfa syafi wa afiyatal mu'afi. La shfa illa shfa'uka shfa'al la qadir sakama wala alama. Ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah.